Bapak, Ibu, lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggalanipun Gusti Yesus. Pinanggih kalian kula Rastuti Winarni saking GKJ Wonosari Klasis Gunung Kidul. Sumangga sesarengan kita sami nyawisaken manah kangge ngraos-ngraosaken sabdanipun Gusti lumantar renungan padintenan Sabdo Winedar. Sumangga kita sami ndedonga. Allah Rama kawula ingkang tetelem wonten ing kraton ing swarga ingkang langgeng saya mulya. Iye Allah ingkang kawula tepang wonten ing Sang Kristus Yesus ingkang dados juru wilujeng kawula ingkang sejati. Wonten ing wekdal menika doa Allah kawula marsuwan wonten ngarsa paduka ngaturaken ageng pamatur nuwun awit berkah pitulungan saking paduka. Wonten ing wekdal menika Gusti paduka sampun ngeparangkan kawulo, sami badhe ngerasakan pangandika paduka. Mila doa Allah kawula nyuwun wonten ngarsa paduka, paduka kersa nganti lan paduka kersa berkahi. Wonten ing Sang Kristus Yesus kawula ndedonga. Amin. Bapa, Ibu lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus, ing dinten menika Rebo 1 November tahun 2023 renungan wonten ing wekdal menika kanthi irah-irahan manah ingkang resik. Pamaosipun wonten ing kitab suci saking Matius gangsal ayat 8 ingkang mekaten. Rahayu wong kang resik atine, awet iku bakal podo sumurup marang Allah. Manah resik menika ingkang kados menapa? Sinten ingkang resik manahipun? Menapa wonten tiyang ingkang resik manahipun? Nah, Bapak Ibu, para sedherek ingkang kinasih, saged ugi pitakenan-pitakenan menika tuwuh wonten ing salebeting manah kita lan wonten ing diri kita. Malahan manah menika saestunipun nelakaken kawontenaning diri kita kalebet pikiran, pangraos lan sawetahing diri kita. Saged kawastanan bilih manah menika punjering gesang kita. Menawi manah kita mboten resik, ateges saranduning badan kita ugi mboten resik. Wonten tiyang ingkang resik tanganipun, ugi resik sukunipun, lan ugi pikiranipun, nanging pangraosipun menika mboten resik. Wonten tiyang ingkang resik tangan, suku lan pangraosipun, nanging pikiranipun menika mboten resik. Dados Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, resikipun menika namung blentong-blentong kemawon. Contonipun, tiyang ingkang badanipun menika ketingal resik, necis, nanging gadah raos sengit lan boten dipun kemunah kanthi sae. Lah menika badhe ndadosaken peranganing badan sanesipun dados reget, boten ketingal resik. Tiyang menika saged nguman-numan, saged moro tangan, moro suku, lajeng merejoyo. Malah wekasanipun mejahi tiyang ingkang dipun sengiti kala wau. Malah dados damel raja pati. Bapak, Ibu lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus. Tiyang ingkang gadhahi manah resik menika badhe sumerep Gusti Allah. Menapa tegesipun? Menapa malah mboten kuwalik?
tumarap Gusti Allah rumiyin nembe gadah manah ingkang resik. Menika pancen bab ingkang boten gampil dipun terangaken. Menika wujuding tumindak ingkang lumampah sesarengan, tanes urutan pundi ingkang rumiyin lan pundi ingkang kantun. Ingkang cetha menawi kita nggadahi manah ingkang resik, sedaya tumindak kita tentu kemawon sae lan badhe ketingal resik. Bapak Ibu lan porderek ingkang kinasih, tumurup marang Allah menika tegesipun saged mangertos menapa ingkang dipun kersakaken dening Gusti Allah. Gusti Allah ngersakaken ingkang sarwa sae, sarwa mbingahaken, sarwa nemsemaken. Menawi saben tiyang gadahi manah resik, tentu tumindakipun ugi resik. Menawi saben tiyang tumindakipun resik, tentu wonten gesang sesarengan ingkang tansah nengsemaken. Gesang sesarengan ingkang nengsemaken tentu duwahaken gesang ingkang rahayu lan ayem. Toyo wau ndadosaken kamulyanipun Gusti Allah. Amin. Semoga kita ndedonga. Marek malih kawula wonten ngarsa paduka doa Allah. Ngaturaken aging matur nuwun awit berkah pitulungan saking paduka. Saengga wonten ing wekdal menika kawula saestu saged ngraosaken sabdo pangandika paduka. Mila doa Allah kawula nyuwun wonten ngarsa paduka. Paduka kepareng resik manah kawula. Wados saestu kawula saged gesang kados menapa ingkang dados dawuh pangandika paduka. Tentu kemawon kathah dosa lan kekirangan tak lebetipun kawula ngrasakaken pangandika paduka. Mugi Gusti paring pangapunten. Namung wonten ing Sang Kristus Yesus kawula ndedonga. Mekaten Bapak Ibu lan para sherek ingkang kinasih. Renungan wonten ing dinten menika mugi dadosaken berkah tumrap